Samekta ditiwigati ning adicara kirabing temanten samono Sang Suba Manggala ingkang arsa mangarsani lumaksanane Sang Suba Manggala putri dasar sampun ginulang-gulang ginolong gala mringrahing kautamen mila pantes piniji kinarya dadi pandhekaning kirang sinten to ingkang minangka Sri Suba Manggala putri tan ana liyan nenggih Nimas Ayu Nur Fajar Weni Asih ingkang pilenggah wonten ing tlatah unit 11 Rimbo Ulu dasar pideksa sarwa sembada maksih muda tumaruna wembuh hambek susila hanuraga tandang tanduke prasaja tur ngresepake grapyak semanak marang sapa wae prasaja busanane prasaja uripe luhur bebudene katitik saking solah bawa ebaing sarira liringing netra ukeling asta tumapaking padha ngidak wirama kapracihna bilih Sang Suba Manggala satuhu lebda ing budaya katendakira kadherekaken satriya sakembaran kembar dedeke kembar baguse kembar busanane lamun cinandra pindha jambe sinikar lah punika ta warnane talang pati Manggala Yudha ya Pratiwa Manggala Suba ingkang katindakaken Raden Bagus Yanto putra kakungipun Bapak Yatna kaliyan Den Bagus Wiwit putra kakungipun Bapak Suparman sumambung ing wuri barisane para kenya Sri Kandening Praja Nuswantara ingkang wonten ing tlatah Tapakdara busana sarwa edi solah bawane merakati eseme ndudut ati kedhepe netra ngrujit ati lumampah jajar kalih selajur sisih gandes luwes wiragane susila patrape angu jiwat esemi pindha ngawe-awe para kang ana sandingi saya dangu so caket hanya keti Sri Hinggil Binaturata Sri Atmaja temanten kakung putri arsa mandhap wonten ing Setinggil Binaturata tanggap sasmita Sri temanten jengkar kanthi gandeng kenggarwa dumateng Mas Dayung gendhengipun dipun gantos gendheng Sri Narendra tanggap sasmita Sri temanten utamaning nata berputih pawalaksana tanggap sasmita Sri temanten
jengkar kanthi gandeng kengkarwa lengkeh-lengkeh tindakira Sri Temanten nyardula lopo tindake riyaang gajah ngoleng pantes andamel kedhep tismak para-para ingkang samya humiyat wasnya uninga lumaksanane Sri Temanten sarimbit haru pepeh ingkang samya humiring lampah krika padha lumaksanane tumapaking padha nut sami irama sinten to ingkang mangarsa lampah lah punika ta warane Sang Suba Manggala Putri ingkang minangka dadi pandheganing kirap estining tias jroning lumampah tansah kebak ing pengarah-arah jumbuh marang sesanti ing ngarsa Suntulodo dumateng Sri Temanten sarimbit mugi anggenipun bebrayan tansah nengenaken pengati-ati kanthi linambarang Buti Rahayu pepayung Sukabasuki kanthi sesangu tepa slira liring kumawula apa dene rasa tepa tulodo sirik kadurakan mamrih karukunan kumawula ngerti ing wajib rasa sembada ing driya tan mingkur ing prakewuh tan mundur ing geguntur pindha hadeking Gunung Waja tindakira binayangkari winarebeg sagunging abdi dalem emban cethi Manggalayuda putri Sadomas para kadang sentana wewah kulawarga Wandawa saya laju lampahing Sang Suba Manggala Putri kawuran sampun mandhap saking sasana pinajang arsa manjing sasana busana nuwun para rawuh ingkang kinurmatan mekaten menggah tedhak kirap Kanalendran ingkang sampun katindakaken kanthi widodha nir ing sambikala ingkang sedaya kala wau awit saking agengipun donga pangestu panjenengan sami sinegek ingkang winursita minangka sinegek ingkang winursita gantya ingkang cinandra senajan tunggal papan nanging siji candrane dene adicara ing sakcandhaipun hanggih adicara kirap kasatriyan